Siji esuk ing dina Minggu, Yusri ketemu Mbak Yu sing lagi nglamun karo mlaku dhewean. Amarga mikir anake sing isih cilik kepengin nikah. Mbak Yu, iya Mbak Yu. Mbak Yu, Astagfirullah, kaget aku Yusri. Mbak Yu lan apa kok ngelamun ae? Iku lah Yusri, anakku kepengen rabi. Anakmu sing ngendi to Yu? Anakmu kan anak loro. Yo iku, sapane anakku lanang lak duduk Roni. Roni anakmu sing cilik iku. Umur piro to saiki Roni Mbak Yu? Lagi umur 16 tahun ing wulan ngarep. Dadi nikah lulusan SMP ki nak Yu. Karepe Roni yo ngono Yusri. Lha wis omongi durung nek nikah ning umur dini ki ora apik. Wes Yu, nanging karepe bocah yo ngono kae. Lah gak dituruti arep mlayu saka omah karo pacare. Kepengin kuwi rabine lak wis gedhe, lak wis kerja ben roh golek dhuwit iku selesai kaya apa. Lah kok malah kepengin rabine saiki. Kok gak Roni Mbak Yu? Lah sing goceng ke sapa? Endi ta Yusri? Oh, Yusri. Ketare karo Faisa lho iku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku lagi rame-rame ning kene. Bener aja. Jare mau kepen rapi. Nggih, kula kepengen rabi. Kula pun nyegah Roni nanging Roni Iya. Aku lo gak pengen rabi, aku lo pengen bahagia. Masa pengen rabi? Kusal, kancamu lagi kepen rapi, kok kowe mas kepen rapi? Lah yo taran. Mending rabine sok ae, lanjut pendidikanmu ae. Mau aku kok bangga kepengen rabi. Aku wis kesel karo pendidikanku. Lah mbok kira rapi iki gak tambah kesel apa piye? Rapi kaya dolanan Ron, rapi kudu iso tanggung jawab. Lah sapa to ya sing dolanan iki? Ayo dene Yusri, Roni lak diomongi ajar kaya ngono kuwi. Ben dirasaan bisa kaya apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ana apa to kok ribut-ribut? niki lo bunyai terus saya ngomong nih Roni kepengen nikah. Astagfirullah Ron kudune sampean iki durung mikir dhisik nikah ing umur dini. Nikah ing umur dini ku bisa ngrusak masa depan. Sampean gak ngesakne ta wong tuane sampean sing banting tulang ben iki anake ben sukses. Iki malah anake omongane angel. Nggih kepengennya ngonten Bu, tapi pacar kula lek kula putusnya pripun? Gak usah wedi putus Ron, nak jenenge jodoh iku ade kaya apa mangke balik bumi. Gusti Allah iki nyiptakne menungso wis berpasang-pasangan. Dadi asline gak enek jenenge jomblo-jombloan, eneke durung diketokne pasangan. Kan yo wis diterangne to ning surat Az-Zariyat ayat 49 sing unine dan segala sesuatu kami ciptakan berpasang-pasangan agar kamu mengingat kebesaran Allah. Jadi gak usah diragukan neh. Nggih bunyai, matur suwun jenengan sampun nyadaraken kula. Mulai saiki insyaallah kula badene dadi bocah apik malih. Matur nuwun Bunyai. Nggih sami-sami wis nang padha bubar kabeh jek isuk gak apik padu. Nggih bunyai. Nggih, wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Harus apa kayak obat rame-rame lho. Nek opo kayak? Ana rame-rame. Kecil parane ya. Hai coba to. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beh, mae golek ning ndi bae nang kene. Lha iki nyapa kok malah ngrumpi-rumpi ning kene? Iki lho Jo, kancamu kepen rapi. Sopo? Awakmu iso? Ngawur. Mau kira bolomu aku tok piye lho, Roni lho. Nek to, Ron. Jok, tapi aku saiki sadar, aku pengen menuntut pendidikan. Oh, walah iki gitu no. Jok. Oh, walah yo wis lek ngono. Mak ayo mulih tekan luwe. Wis debar. Wis ayo. Nggih.